Sumbar lindu bumi gonjing kumalda guntur ketuk umop kang jalane kula nuwun kula Narendra saking negari Binggala kula ingkang sudi amastani Prabu Surya Gupala. Ing pangangkah kula badhe anglebeti sayembara pilih. Cobi Raden. Mugi dipun aturaken kawan Dewi Kunti. Kula Narendra taksih jejaka. Dereng nate pala kula iki sagah badhe muktekaken Dewi Kunti Taribrata. Inggih. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Keparenga sumene sawetawis kula badhe matur langkung rumiyin kaliyan Kakang Mbok. Nggih, monggo Raden. Kakang Mbok. Menika Narendra saking Binggala. Prabu Surya Gupala pengin nglebeti sayembara pilih kados. Kakang Mbok kersa nampi menapa mboten? Yayi Arya Prabu. Kula wonten dawuh Kakang Mbok. Aku ora keduga nglakoni. Sababe ratu kuwi bodhone keminter tur watake kakon aten yen ora kebeneran mesti milara bojo. Dasare wong kaya ngono kuwi cemoh Yayi. Ora gelem ora dadi ngono. Raden, kula inggih Narendra. Kula inggih Narendra saking Musmami. Bapak itu siapa? Prabu Sasra marang Joko. Kula Prabu Sasra marang Joko ing kakang kula badhe mlebeti sayembara pilih. Cobi Raden, kula aturaken. Pangapunten Sang Prabu, pada sune sawetawis. Iye. Pangapunten Kakang Mbok, menika sok-sok marang Joko. Badhe ngajuraken paduka Kakang Mbok kados pundi? Aku mongkon mencapakipun sampe ratu liwatake kepungker. Kepungker iya. Taksipun patak kepungker yen mangan dalu sing seger yen duwe kaya disengker. Yen kepungker mesti ngiler kapok yang
Kunti Sayembara pilih paradene sedaya gagarigan karo nampik Dewi kula katane dosa mono satu yang meriksa Sayembara pilih tan asane Raden Narasoma dupi caket ing kepanjenengan daya-daya Dewi Kunti mandhap saking kepanjenengan nyangket Sang Narasoma sareng ngaronaken Puspita Rinunce kakanthi manjing jroning Pura Mandrasura ambata buh ngurmati wis satriya kang pinggile. Iki ana satriya durung nganti ngabawa kakang mbok Kunti Taribrata mandhap saka tangan satriya iki kinangan Puspita Rinunce dikanthi manjing kraton apa boyo satriya iki dipilih. Jago kluruk rame kapiarsi lawa kalong lupandelian crih kawananing semune wetan basulaipun mratandani yen bangun nenjing putraning Sun nggih Kunti iki sira nganti satriya iki sapa? Kula aturi dangu piyambak Rama
Raden, sira satriya saka ngendi lan sapa kekasih ira Raden? Kawula muni nggih, sinuwun kula saking negari Mandaraka putranipun Rama Prabu nami kula pun Narasoma. Narasoma. Sira beja kemayangan Narasoma pinilih kelawan putraku si Kunti dadya jatuh kramanira. Duh, sinuwun. Andadosna ing kaunungan estanipun kula mboten wonten ceceking manah kula badhe nglebeti sayembara pilih. Kula namung ningali arpa kowe matur kepiye wae. Wong nyatane sira kang pinilih ya kudu sira lakoni. Yen sira nganti nampik malah sira sing tak anggep ngremehake wong Mandura. Praptanira Raden Pandhu Dumraja tanpa laraban. Lelo-lelo rinali saya kadriya Triyasmara marang Grisakati ratune wong cakra kembang jaya kusuma asemring kula dawas padakake iki kaya Raden Pandhu putra sinuwun ing Cina Prabu Abiyasa. Inggih, Paman Prabu, kula pun iya nggih. Syukur nggih. Piye pawartane Kang Rama sinuwun ing Stina Sinuwun Prabu Abiyasa? Ya wis saking berkah pangestu paduka satur negari Ngastina ayem tentrem tanpa pambengan. Ya syukur makayu Babiya Sekti jumurung. Banjur ana wigati apa kuluk sajak sumengka sowanmu. Kawula nuwun inggih Kanjeng Paman. Sowan kula menika estanipun badhe nderek mupu sayembara pilih Paman. Iki wis rampung dadi kasep tekamu. Sayembara iki wis kapupu Raja Putra Mandaraka Raden Narasoma. Lho, dadi niki pun rampung sinuwun. Wis Petro. Aduh, kok piye? Wis telat kok, wis bubar. Ora kaya. Wis bubar. Wis kok. Neng ngono, sayem wis dicak. Kok sepanduke karo balione ora didonke. Marai nyelikke wong. Mbok diwenehi tulisan. Sayem wis purno ngono. Lambemu. Wong purna kok purno. Wah, layak kok wis sepi dodol-dodol ya wis do kukut. Karek siji bakul tahu sing dodol wedok tuwek lakune tontor. Tahune mambu lenga potrot. Werna-werna ora. Dan kepiye terus ya wis witekno wis telat arek apake meneh. Adang modwaran dena becik.
besok amendemo bare ditepungake wae aku Raja Putra Mandara kekasihku Raden Narasoma kowe aja gelo atimu pancen aku sing dipilih Kunti nanging kanggo nambah gelaning atimu iki tak anakake sayembara perang kowe sembodo ngasorake aku Kunti tak wenehake marang kowe aduh Raden kula mboten cuwa malah kula nderek bingah muji syukur dene Sang Dewi Kunti sampun nampi jatuh krama cahyamu guayamu ora susah mbok tutup-tutupi nganggo manising wicaramu yen kira-kira tak wenehi Kunti isih kurang tak tambahi adikku wadon sing jenenge Madrim boyo ngerti yen kowe ora gelem yen kowe ora gelem tak anggap kowe anak ratu sing jirih getih wedi mati Mang Wani Dek Mang Wani sadoh omahe Dek piye Mang Wani ngopo Dek sedumuk bathuk senyari bumi nadyan to mung senyari bumi oke mung bacuk-bacukan perkara lemah sekilan dadi padu pager nglanjak niku mawon muring-muring tanduran mentelung teng kebone tangga niku mawon padu niku senyari bumi sedumuk bathuk bathuke wong ayu wani gegere nek edan po kepiye dhewe banget digrop-yok rupamu pun pokoke ampun tidur iya Petru tinggi menawi keparipun Raden Narasoma mekaten suwawi medal ing palagan kula ladosi ya cobanen kagyatri sang kaprangu rinangka kinampit kempit dosa ngretmaning sawana ya kitukang wawang ati ya kitukang sing yas ya kitukang Pandu kados pundi Raden ora susah basa karo aku mundak nyudake panen dina iki ketokno jiwa kasatriyanmu jare kowe putra Narendra Ngastina kang wis kondhang kalok kadana priya Prabu Abiyasa ya Prabu Kresna dipayana ayo coba-coba tanding karo putra Rajeng Mandaraka Narasoma tandingmu yen pancen ngono karep ayo ketoken budimu leganing atiku
nyata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen tanamu tusa Sang Sri Pandhu wis cukup semene wae anggone Bandayuda aku bakal prasaja marang kowe yen to sejatine aku ora nedya ngleboni sayembara pilih wong aku wis duwe garwaku jenenge Yayi Dewi Setyawati lan aku duwe kadang sing jenenge Madrim kuwi tenan nek kowe ora percaya sawangen Nah, Pandhu wonten dawuh Raden. Wis ngerti to apa sing dak karepake? Inggih. Iki garwaku Yayi Setyawati. Lah sing mburi iki adikku sing jenenge Madrim gawe. Aku pasrah. Kunti lan Madrim dadi pawengkonmu mangsa Budhuwa. Mula dina iki ayo, kowe tak suwanaken Prabu Kunti Buja. Karepe sinuwun lega penggalihe, ora tuwuh tandha pitakon. Monggo Raden. Wonten timbalake kadhawu jenenge. Iki kok malah kowe nyuwanake wanita sakloron. Iki sapa? Inggih, sinuwun persajan kemawon. Dene ingkang ajeng menika kula sampun matur kala wau menawi kula menika sampun gadahi garwa. Inggih menika awon-awon menika sisihan kula ingkang nami pun Setyawati putranipun Sawargi Rama Premban Begawan Bagaspati Ngargobelah. Lah menawi wingkingipun menika kadang kula nem ingkang namipun Madrim. Mila sinuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten kula sampun matur menawi estanipun kula namung ningali gelaring sayembara pilih mboten niat mboten ceceking manah kula. Kula kepengin badhe nglebeti sayembara pilih. Mengkono. Inggih sinuwun. Lah terus apa kowe bakal gawe wirange wong Mandura ngono? Lho, mboten ngaten sinuwun. Dinten menika kula sampun kasuran tanding kaliyan Pandhu milanipun kaliyan atur kula ngajeng menawi Pandhu ngasuraken kula. Paripaksa Yayi Kunti kula pasrahaken kaliyan pun Pandhu dalasan adi kula pun Madrim. Oh. Mengkono inggih sinuwun. Ya toh.
yen pancen wis ana sarujuke ati mengkono. Lah mungkari kowe piye, Pundi? Rama menawi keparingipun mekaten kula ingkang namung ndederek. Kowe bakal ladi kelawan putra Ngastina. Si Pandu. Inggih Kanjeng Rama, lawan kowe lho Madrim semono uga. Kang Mas aku mung ngestokake dawuh. Namung kemawon keparenga matur sinuwun. Kula dereng saged matur kados pundi menika mangke paripaksa. Kula kedah matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu abiyasa ing Astina. Oh, mangkono ya. Ya wis, yen pancen ngono karepmu kepriye? Dinten menika ingkang putra Dewi Kunti dalasan Madrim badhe kula boyong dhumateng negari Ngastina sak menika ugi. Ya, yen to pancen kono muga-muga sinuwun Prabu abiyasa bisa ngayomi kelawan si Kunti ingkang wekasane Anka Bagya Mulya. Sapa kowe? Putra Ngastina. Atmajane Kanjeng Rama Prabu Abiyasa. Aku Raden Pandu Dewanata. Kowe sapa? Ratu Plasa Jenar Prabu Gendara. Kowe kelakon mboyong Dewi Kunti. Ora mung Kunti nanging uga Madrim dadi pawengkon Porong Dewi anak. Kancane Radi Umari tak jaluk Kunti. Areng kelawan pecahe dadak sirna dening aku kowe. Wah! Oh, Pandu. Aduh. Aku ora kuat nampani pusakamu. Aduh. Oh, Pandu aku wis trima kalah. Ya, Pandu. Aku trima. Aku trima nglilakake. Lan aku mundur. Lompok menawa
Menawa mung tekane semene mestiku mung aku titip Pandu. Aku titip sedulurku yen perlu adikku Gendari tak pasrahake kowe lan dadi pawengkon aku titip kadang-kadangku. Harya Suman, Gajak Sasara, Basanta, Wangsa Pandhawa Pandu.